ora kerasa keluyuran anggone sing disayang mumbang minder anggon goleki ora kerasa esuk awan nganti nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang menslok ning ngepang kegencangan tak rindik saka kadewa sarwi ngoceh dheweke ngalih pecokan kagimbang aliyah tensi podiang handutut ati kepranan ora mendho atiku tan saya ndadra asun nasranani tak pikat mulute Siti Laras Luiki sarengan putra ada audio sound studio X video shooting ya tenang gembro biasa ayo iya mas lol sing nyayang kleyang tak sawang beclok ing kapang kegencangan tak rindik saka kadewan sarwi goceh dheweke seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga karo nyanding sliramu ora bakal nanti kok hilalian yen si podang halutun ati kebranan hatiku tan saya bodra tasanan nisun pikat pulute benda alhamdulillah monggo Bu ibu-ibunya badhe kersa joget monggo sumangga sedaya mawon kok
cukup kanggo sandang lan pangan. So ayo Pak Gina. Aku Iki tukang tambal ban rezeki untung-untungan nasib apik duit kandongan wayah apes petanggung krasa kroncongan jan rasa baene cindelaras ki. ayo goyangkan pinggulnya. Asal Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ban pecah maneh. Ije esok rezekine tambah lumpuh. Owe tambah lumpuh. Owe tambah lumpuh. Owe tambah lumpuh. Owe tambah lumpuh. Cindelaras. Rezekine seuntung-untungan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang pangan. asik monggo Bu jogetnya Bu. Tukang tambal ban rezeki sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Ini pasukan ibu-ibu kece ya. Oke, siap goyang ya Bu ya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Bareng-bareng Bu. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dan pecah maneh. Ije esok rezekine tambah lumpuh. Oe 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 tambah lumpuh.
Kembang suci Leng sepi sajroning sepi Cahyamu awadaki Sarati Katyo kembange hati kembang kopi ya. Ya, mangga Mas Iwan. Ayo yo. Laras loh, Mas. Ayo yo.
biasa Cinde Laras. Cinde kok, Nduk, tenang. Gayeng ya, Mas. Gayeng ditanggap kok. Kok ya pas men lho. Iya ora ditanggap latihane kudu penekan talok. Sampean ki nek lenggah ki mbok ya sing demes ngono. Lah demes piye lho, Nduk? Lah kok ngono kuwi lah. Ganjel kaya wong keterak aku ngono. Lah iya. Kok kaya wis arep buka pira ngono. Iki lho, Nduk, wis meletek wisan. Buka 15. Sing meletek apane? Buka 15, Nduk. Kok akeh heram? Lah pira tekan pira tak buka iki, Gran? Cerita 15. Mendah bayar. Kanca-kanca. Ya. Asik. Hey. Ayo yo. Iya iya yo. Piye, Mas? Kalamun waro sliramu batin iki rasane tak saremu rasa tresno kang tak ambet sarwa mikir ati sana bisa Cinde Laras Kaya ra bisa muncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan loro tresno nadyan ado ning kadulu nanging caket sajroning atiku anggonku nandang tresno iki wis kinodrat sadremong lampahi Piyayine Pondok Rejo iki piyayine kalus. Aku rong iso mukem karo omonganmu lho, Mas. Lah kok iso ora mukon bareng apa kok iso? Lemu lelene mau lho cilik. Lelene mau kena tumor otak. Dadi Aku rong iso muken aku ora karo dadi kuwi. boyo nyedulur karo warga mriki ya, Nduk. Aku rene iki wis ping pira? pisan iki lagi. Lah. Tenan lho, Nduk, aku wis angger ndakil ning wilayah tepi Suwari. Kwaretan sak kiwa tengene sing delok akeh. Sing guyu ya akeh. Sing nanggap sing renek. Tobat aku yo nan. Iki ya ora dadi boyo wong awake dhewe iki ya lumrahe dagelan iki ya menghibur. Mbok perkara enek wong guyu apa ora iki ya kudu semangat. Lah ya karepe nek kira-kira lucu ya ge diguyu. Kontine lucu kok ora diguyu kan padha lara untu. Dadi ya wis ditokne wae tok. Aku lho nyawang rupamu ya kudu guyu aku. Arang-arang. Nun, Ndase ganti sik. Ganti ndas apa? Mung gawa sitok, Mbak. Ndase ganti apa? Dek iki tak ganti ndas terus manten neraki yoga kabeh-kabeh. Aja kursi tok kuwi kok, Nduk. Iki mau jatahe dangdutan jatah iki mau kok. Bar iki Soale bablas to. Juan ki anu, nak ngejaba ora tau nganggo nak kene iki. Ngono. Ya. Embuh anggarane tipis apa piye aku ya ora. Jane nak nganggo gelungan ngono kae ya demes lho manjane iki. Lho nggur kacek 200 kowe kok ya. Judek aku. Niki wis ra apa-apa ding le bensin kok ya. Dirit-irit ra apa-apa. Karo aku iki wis rasah ngerak duit ngono. Santai wae lah pokoke. Nak perlu kowe tak bayar lho kowe iki. Bola-bali aku ki toroh ngene iki. Nek perlu kowe tak panjeri sik. Tak panjeri lah aku ki wong mampu kok padake sinden miskin. Dan nak kaya nggone kalau delok
Nah iki lho Mas iki lho. Iya, kuwi ya Mas. Nak nggonmu kan paling pira 23 karat. Iki ora, iki semprotan. Iki paling 24 karat. Lah nggonmu pira? Sekarat iki lho. Apa ya enek Mas kok arep modar iki? Sekarat kok Dil, wis karepe engko patut-patut. Ora apa-apa. Wetengku lara iki. Dek iki arep diutang tanggaku dadi padu. Lah ora payu didol ki jebul. Ya tak keke to aku ya, nyolos aku ngono. Sedil. Ula apa kadal? Ula. Ula, iya. Ula lho ya. Marai deres lho ngene iki lho. Apa? Alah kok ya deres barang. Marai deres. Nganggo pempes, Nduk. Nggon aku kan wis tak lem. Dadi ora tembus anti kerut, anti bocor. Duh, mboke. Guyumu ngeceno kok. Sido nyanyi apa ora? Bersayap. Ulah. Sepira. Ulah sa. Ayo ta, Dok. Rene aku sik Mari ngompol. Lho wong kok ya kaya mangkono. Sik. Lah wong Rosinden wanita Rainaga kok mantar do gila. Rene ya. Ngopo? Rene. Piye njaluk piye kowe? Ayo wis. Jan tenan. Kaya ngene lengganane Iwan lho rumangsamu. Aku tahu dibayar karo duit palsu ning Iwan. Ngapa? Lah kok palsu to Wan aku? Lah, Lah aku ya wanita palsu ngono. Oh. Oh ya ora apa-apa, Ding, aku ya ngono. Ula sawah sapa ngendut. Anadyan nova atiku wis kepilu. Bunga rasaku kadang-kadang bisa sasakan sini laras yo sliramu batin iki rasane tansah repot rasa tresno kang tak ampet sarwa mikir ya Mas ati ayo Dok. Tresno iki wis kinodran sak dermo nglampahi hae elok tenan elok to Mas kanca-kanca jas sip ki ula apa-apa hah ula apa kadal ora aku ngerti Karang Taruna kok wis ula apa kadal Karang Taruna kok wis buk iki ora entuk ingon iki engko sing jikoke sapa aku lak yo ngono to Jan oh iya urung kok ya kowe mau urung entuk ya tenang alah tenang kok mampir dhewe ya ta kok mampir lelene ijik kok tenang wae kok dibaleni yang nggone Mas Iwan ora dadi boyo ngopo ya Nduk jan tenan aku ki yo nggumun awakku nek iso duduh kaya ngene ya Nduk wong wedok kok iso duduh ndunduk piye to ya seger Nduk aku ki seger iya seger bang to maksudnya Asam manis. asam manis bamu kula sapa ngenduk ayo yo datan omah atiku wis kapilo sae bunga rasaku
pembrangkatan mentareng yen besamu saya tambah patuh saya tambah patuh ora sepiro pranyata tangsa dadi kembang desa matur nuwun. Aku sik kudune iki. Monggo Mbak Riri. Deg-degan dik. Deg-degan dik. Deg-degan
atiku deg-degan nalikane aku krungu kabare tak kira dik sampeyan isih hujan lajenane siramu wis pisahan ali aku so bos napa bosku za nggih Pripun Mas Iwan? oke siap ya ndek Oh Mas Iwan ki pilih nyawer. pilih nyawer ya ndek Ratapan Mas asik piye? Sidora. Ratapan gawe bingung atiku menyang solo Mas tunggu sendal biru aja sembrono satyan aku janda deg-degan deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono dik aku ora ngerti wae yen saiki sliramu bener pisahan sampai naik to rogot kuwi ya ora iso mendesake bro ayo Remi lagi ketemu satu dek malamnya minggu aduh wong ayu coba bingung hatiku menyang
kula joget mriki kok. Lagune sekti sesar kagem panjenengan saya. Ayo Mama Mia juraganipun bakso. Sor. Sini lho Bu, sini. Jogetnya sini, ayo sini. Sini, ayo sini. Mriki. Ayo. Sawangan rembulan gawe sumunan yawang aku rokowe sayang ya kena wes Asik. sesandingnya aku cecero kowe sanadyan wong tuwa ramarengke sekat yo ombak gede tak seberani banjir bener kowe isa dadi siji gunung jeblok gak sak ngopi skora geni tak ngomongi apa maneh omong lawan bapakmu kuwi mesti tak adeni Ayo ya. Se. Anu geser. Sinde laras kowe iki. sayang sawangan rembulan gawe sumunan yawang aku rokowe Mama Mia. sayang yakin wes ora suwe aku cecero kowe sanadyan wong tuwa rong marangke ombak gede tak seberani banjir bandang lagi penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jangopi skora geni tak ngomongi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi ombak gede tak seberani banjir bandang tak tatani penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi skora geni tak ngomongi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti tak adeni Alhamdulillah. Ayo ya. Asik yo. masuk Tion ngawi kondolanku ora bakalan aku nglaleki yen aku duwe pacar Asik so. anake Pak Bukiran bakal pecel ana ing pinggir perapatan terminal Madiun ngawi kenanganku ora bakalan aku nglaleki
kuda lumping tumpak yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak lus-lus fotomu ning dompetku Apa kowe ra krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang senengmu ning atiku Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning atiku Cinderes terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelaleke Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu itu kuda lumping asu aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak lus-lus fotomu ning dompetku Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning atiku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang